Halo para pedagang lan investor sing dikasihi. Karo kowe guru markets. Ayo miwiti kanthi informasi umum babagan perusahaan. Yen perlu, sampeyan bisa ngaso video. Sampeyan bisa nyinaoni saben parameter organisasi sing diteliti kanthi luwih jero. Saiki kita bakal katon ing indikator dasar utama perusahaan Camping World Holdings Inc. ticker VWH. Review iki digawe nggunakake informasi wiwit 25 Maret 2025. Miturut klasifikasi guru, markets perusahaan Camping World Holdings Inc. kalebu subkategori. Res Camping, 19 organisasi melu ing analisis, iki cukup wakil. Kita bakal weruh pancasan digawe menyang mburi video iki. Asil saka kanggo perusahaan minangka nderek minus 5,5 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori 2,5 terms. Yen sampeyan katon banget jembar, ing pasar kita minangka kabeh. Kita bisa ndeleng menawa asil rata-rata kanggo pasar saham AS kanthi total 1,9 poin. Marang skor minus 5,5 terms kanggo Camping World Holdings Inc. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Camping World Holdings Inc. lan perusahaan subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Camping World Holdings Inc. nuduhake dinamika minus 29,8%. Marang owah-owahan rega ing subkategori minus 26,6%. Iki mesti ora ateges apa-apa, nanging perlu kanggo mbudidaya kasunyatan iki. Kapitalisasi pasar perusahaan Camping World Holdings punika $181 miliar. Lan kapitalisasi subkategori yaiku $19 miliar. Camping World Holdings Inc. nyumbang 9.639% lan minangka salah sawijining perusahaan ukuran medium ing subkategori. Kapitalisasi neraca perusahaan yaiku $33 miliar. Kanthi kapitalisasi neraca subkategori $13 miliar. Camping World Holdings Inc. nuduhake 2,412%. Bandingaken enggo bareng dikuasani saka exchange lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Nuduhake Camping World Holdings ing subkategori nalika netepake nilai pasar 9,639%. Kapitalisasi neraca iku 2,412%. Sing 75% kurang saka pangsa kapitalisasi pasar. Taksiran bagian organisasi saka pasar lan nilai buku saka subkategori, ala, minus 1 titik. Kewajiban utang organisasi iku $3,62,7 miliar. Utang kanggo nilai buku gunggungipun 1099,1% saka usaha. Asil ing tingkat kewajiban utang perusahaan, banget ala, minus 2 terms. Keseimbangane rega saham perusahaan kanggo laba yaiku 0. Dene rata-rata ing subkategori yaiku 534,4, sing luwih elek tinimbang rata-rata ing subkategori kasebut. Asesmen saka pratandha saka nilai simpenan kanggo media WI ing comparison karo perusahaan saka subkategori, banget ala, minus 2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi iki minus $39 mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Iki ala kanggo rega perusahaan. Taksiran pratandha laba ing mangsa ngarep dibandingake karo perusahaan ing subkategori. Apik, 1 poin. Rega perusahaan kanggo imbangan revenue punika 0,3. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 0,5, iki 40% luwih murah tinimbang ing subkategori. Taksiran nilai pasar saham perusahaan kanggo revenue dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori, apik, 0,5 terms. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $6.100 mayuta-yuta. Revenue maju kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Iki banget negatif kanggo prospek perusahaan.
Evaluasi indikator volume penjualan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator ing subkategori ala -1 poin. Wates -0,6%, karo rata-rata kanggo subkategori 0,1%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 0,7%. Taksiran margin dodolan dibandingake karo indikator ing subkategori, lumayan, -0,5 poin. Saham perusahaan saka jumlah karyawan ing subkategori punika 13,647%. Sing 42% luwih saka bagian kapitalisasi pasar. Kasunyatan iki nuduhake boten seimbang kalebet ing rega exchange perusahaan Camping World Holdings, tinimbang menyang underestimation. Jumlah ibu kutha kanggo saben pegawai perusahaan punika $138.000. Dene ing subkategori $196.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan indikator organisasi yaiku 29,6%. Taksiran jumlah ibu kutha saben pegawai ing comparison karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Jumlah bati saben karyawan perusahaan -$3.000. Rata-rata ing subkategori punika $0,4.000. Lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan yaiku 706%. Ngira-ngira bati kanggo saben pegawai perusahaan dibandingake karo pratandha ing subkategori tolerable -0,5 poin. Volume dodolan perusahaan saben pegawai $467.000. Ing subkategori $410.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 14%. Taksiran revenue saben pegawai ing comparison karo pratandha ing subkategori tolerable -0,5 terms. Volume transaksi dodolan punika 13,7%, karo rata-rata kanggo subkategori 9,8%. Iki minangka indikator remet cendak. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 43% kanggo perusahaan Camping World Holdings. Dene kanggo subkategori tataran resi 14 kurang luwih 41%. Teknis, securities saka subkategori sing dipetik ing cara sing padha enggo bareng Camping World Holdings. Rega saham nyata perusahaan yaiku udakara $17.72. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan iku kira-kira $27.22. Dinamika perkiraan nyata lan ramalan konsensus kira-kira 54%. Ayo kang katon ing tabel pesenan kang kasedya kanggo Everyone, link kanggo iku ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan digawe dening sistem informasi mangsa iki Guru Markets. Akses menyang meja supaya free lan buka, link ing komentar pinned. Minangka asil saka analisis securities Camping World Holdings. Sistem penilaian informasi lan referensi Guru Markets kaputusan digawe. Buka perdagangan mudhun ing rega $17.73 saben saham. Menehi hasil iki dibuka amarga perusahaan wis nyedaki kurang. Valuasi perusahaan digawe nggunakake pendekatan valuasi indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing pukul 15.34. Mandeg mundut disetel ing pukul 20.12. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Banjur transaksi kasebut didandani kanthi otomatis adhedhasar asil dagang tanggal 24 April 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal sing ditemtokake. Ticker TO bakal dadi pesenan tuku utama. Video ing urutan utama wis diterbitake ing saluran iki. Ing kasus nutup samubarang pesenan, dasar utawa wawas. Pesenan liyane ditutup kanthi otomatis.
Matur nuwun kanthi sanget kanggo masyarakat kanggo nonton video iki lan gunakake sistem informasi saka Guru Markets.